Tak langgeng lindalah. Tak sawang-sawang bareng gelem joget mau ketok ayu tenan Mbak Ki. Nggih kena. Sesuk melu ya. Nendi? Ning rumah sakit. Ngopo? Diperisake mripatmu kuwi nak. Lho nyatane iya kok tak sawang. Nek matur sembah nuwun ya wis meng padha bali neng gone ngono ya Mak. Acara apa iki papane eneng ora pangling eneng arep pasar Wonosari. Iki peresmian gedung PD BPR Bank Daerah Gunung Kidul utawa BPR BDG no. Peresmian BPR BDG ya papane eneng kene iki kae gedung sing anyar magrong-magrong eneng ngarep panggung kae ingkang diresmekake minangka dadi gedung PD BPR BDG. Oh, BPR BDG Bank Daerah Gunung Kidul ingkang wis diresmikan dening penyanyi Ibu Haja Badingah Sarjana Sosial Bupati
Gunung Kidul nalika Jumat wingi tanggal 8 Maret. Oh iya. Lah BDG kuwi berdiri nalika tahun 1985. Ya. Awale BPR Bank Pasar Kabupaten Gunung Kidul terus diganti jenenge menjadi PD BPR Bank Daerah Gunung Kidul. Oh iya. BPR BDG 100% kuwi sahame dimiliki oleh Pemda Gunung Kidul, merupakan bank milik pemerintah daerah. Oh, banknya masyarakat Gunung Kidul, mula wis ora usah dadak werna-werna nek nyimpen duit utawa kepiye wae mapan ana ning banknya masyarakat Gunung Kidul ya kuwi BDG. Ya. Visi BDG terwujudnya bank yang tangguh dan terpercaya dalam persaingan dan profesional dalam kinerjanya yang sehat. Wondene misine 1, meningkatkan mutu pelayanan yang optimal. 2, memberikan citra perbankan yang baik. Semboyane siap membangun bersama Anda. Oh iya. Apa kantore ya ming siji iki? Kantor pusat ana ing Brigjen Katamso nomor 49 Wonosari Gunung Kidul. 11 kantor kas tersebar di Kecamatan Pathuk, Nglipar, Karangmojo, Semin, Ponjong, Rongkop, Tepus, Tanjung Sari, Saptosari, Playen, Panggang. Oh, uga duwe 2 mobil keliling. Ya. 1 kantor payment point kas RSUD Wonosari. Oh, malah rencana tahun iki arep nambah 4 kantor kas ana ing Kecamatan Gedangsari, Ngawen, Girisubo lan Purwosari. Oh iya ya Mak. Iya, matur nuwun karo panjenengane Bapak Ibu Direktur Utama Dr. Andarini Widianti lan uga Direktur Suci Sulistyowati SH. No. Oh iya. Ngono ya Mak. Pirang-pirang sing wajib diaturake ya. Produk unggulane BDG sisan tak wacana ya. Produk unggulane BDG kuwi 1 kredit UMKM, kredit untuk yang memiliki usaha. Oh. Bunga promo 0,65%, flat, jaminan BPKB SHM. Angka 2 kredit potong gaji khusus PNS, jaminan gaji lan SK. Plafon sampai dengan 250 juta. Kredit perangkat desa ya iso, jaminan gaji lan SK plafon sampai 100 juta. Kredit pedagang pasar para mbok-mbok bakul, bapak-bapak penjual pasar ning Wonosari ya. Jaminan kios pasar utawa surat keterangan sewa. Oh ngono. Plafon sampai ora dijelaske nang kene no. Kredit back to back, kredit dengan jaminan deposito tabungan yang berada di BDG. Sak teruse kredit kelompok, sak teruse kredit sebraan. Oh iya. Lah iki bank iki saiki ana kredit sebraan no. Iya. Ya ora apa-apa. Angka 2 tabungan. Tabungan handayani ya berhadiah 2 mobil Daihatsu Ayla, sepeda motor dan peralatan elektronik. Tabungan Tamasya Plus berhadiah mobil, sepeda motor dan peralatan elektronik. 4 tabungan Armasda, arisan masyarakat handayani. Jika sudah dapat arisan tidak setor lagi. Lah iki sing apik nang kene iki no. Iya. Nek wis entuk arisan wis ora setor, bebas. Iya. Pituru simpan pinjam. Iya. Tabungan Citra, tabungan Sahara, simpanan hari raya dan tabungan cerdas, tabungan simpel, tabunganku. Iya. Ngono ya. Seluruh simpanan di PDB PR BDG baik tabungan maupun deposito dijamin aman karena dijamin oleh LPS. PD BPR Bank Daerah Gunung Kidul terdaftar dan diawasi oleh Otoritas Jasa Keuangan utawa OJK. Ya, sing terakhir disediakan konsumsi gratis bagi penonton wayang dalu menika. Oh iya. Mapane ngendi? Mbuh, aku ya ora ngerti. Ya. Wis pokoke anggere ana warung terus dijukuk ngono wae no. Ngawur jenenge perenjaraan ora apik. Lah ya mbok menawa angkringan-angkringan wis disediake karo para bapak-bapak panitia utawa apa wae sing wis disediake ya. Tapi biasane nek wayangan kok panganane gratis angkringan ya. Kuwi 7:30 mau wis entek. Iya. Wis ludes ya, Pak. Ludes wis ana sing nggawa plastik, ana sing mangkat ngitung keluargane pira. Ya. Ora ndelok wayang ming jukuki panganan terus go bali. Ya. Ya wis lumayan ngono kuwi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Muga-muga rancak ya nok lan iso ngrembaka BDG. Ya. BPR BDG neng Gunung Kidul kene merga ya kuwi dadi banging para masyarakat Gunung Kidul
dadi papaning para masyarakat Gunung Kidul ingkang padha kepengin nyilih sarta kepengin butuhake prabeya kanggo usaha lan sak piturute ya pancen ngono. Ya seneng-seneng suka-suka parisuka no ya penonton wis padha ngenteni sing dinteni ya ana sing wayang ana sing bintang tamune ana sing lagu-lagu lan sak piturute mula piyai semene akeh iki ora mligi nonton wayang kabeh tok ora ya ana sing kepengin nonton Lek Marwata, ana sing kepengin nonton Bu Ciblek, ya, ana sing kepengin ngrungokke lagu-lagu, ana sing kepengin ngrasake sindene le nyanyi, ya. Macem-macem mula kudu adil, ya. Ayo iki bintang tamune wis rawuh. Pak Marwata kawer karo Bu Ciblek saka Banyumas. Wah, jan atuh parani ya, Nak. Ya. Ora dadi ngopo, Mak. Monggo diaturi jumeneng, monggo. Klintang-klintang numpak andong abel klingklong. Gaya-gaya saeku sangkong bolong. Adi engandang andang kaya semarang. Kiringan liburan kandang rapa-kambang. Hilang sabar hatiku ora sumelang. Kon ngadeg e. Nah. Kowe aja polah-polah ngono sik to. Iya. Oh ya bar opname kok polahe. Nggih ngapunten nggih Mbak Limbuk. Nggih. Jenengan merdayo tenggene kula. Nggih. Niat arep tegawani gembus jane. Karo mendoan, karo getruk. Wis to. Ning malah dilalah nyung nang rumah sakit jan. Wah, ketunku ora. Banget. Ketunku ora karo-karuan Mbak Ciplek. Kula niku ajeng ngrasake gembuse wong semono kuwi kaya ngopo rasane. Jenengan angger dari gembuse nyung ya terus. Nah kok kena tunggale ana maning blek gembusmu iku. Ha iya. Gembuse kula niku cilik ning cemetut. Cilik piye le? Enak lho maksudnya mulane laris. Aku ya ora iso mbayangke kok. Ora iso mbayangke piye? Cah semono gembuse sepira ya ora adong ah. Ha iya to. Wong polahe we joget iki mau wis aku ya deg-degan nih. Kok deg-degan ngapa? Lah wong bar metu saka rumah sakit pecicilan ngono. Nggih. Gelaku setengah mati Mbok Ciblek. Pripun? Sowan teng alun-alun Purwokerto pengen ketemu sampeyan bareng tekan riko panitiane wayangan ngendika. Nun sewu Pak Dalang mangke mboten iso sekali Bu Ciblek anu teng rumah sakit. Lah sampeyan nu gerah napa? Anu niku kula stres. Mergo niki. Niku nggih seniki lagi stres. Mergane? Mergane jare ngger penyakit lambung. Nggih. Emah niku gara-gara stres. Oh. Apa iya Pak Dek? Embuh. Kula sakite emah lambung nggih kalau wingi sakit lambung kali radang kantong kemih napa-napa kantong kosong lah. Nyong ora ngerti lah pokoke nyong di kae nyong kenane nang jero rumah sakit di keke dibunjer-bunjer ngene di apa USG. WCG apa? USG kok WCG. Apa? USG. Iya di UDG. UDG. UCG. Apa? USG. Ayo jenenge ultrasonografi. Lah kaya lambemu. Kowe jane ngerti dadak takon rika lho. Ah, etok-etok ora teyeng. Gorek ra. Ngapa? Tak obonge gembuse iki ngene. Ya ora ngono njur nesu sampean. Lah wong dibenerke kuwi didelok njero kowe. Dokter iki bingung wong nderbelmu iki cilik-cilik. Nyong. Heeh, ana beda karo kene-kene gedhe. Lah kowe iki Dadi jerone ya cilik-cilik. cilik-cilik kowe kuwi. Harap cilik rasanya, Bung. Belum tahu loh.
Belum ngerasa kenal loh. Ah, Tanya tuh sama Oh, yang ngono tanya tuh rasane. sama yang ngendang yang udah pernah tuh. kowe kali. Ang duwe bojo kowe padha karo duwe bojo walang ning kene iki. Walang kepala ngarep walang tapi kan larang. Alah sing ngomong. Walang teh ya semena cilik-cilik tapi larang. Regane nganti 45.000. 45 napa? 100 lebih. 100 lebih malah. Niki didol malah 70 ora. Ora malah ana sing ngrubung be Sing ora. didol sapa? Sampean. Rumpang samu. Aku padake wong lanang apa? Waduh. Njurara didol barang. Oh, padake wong lanang apa karo Mbak Ciplewe ditampik kok padake lumanang apa. Sapa? Sampean niku. Wah guyu kali. Kula niku bojo kali Pak Demarwoto. Nggih. Niku anu ora miraha. Anu ora Sik, napa? kemaha. Hah? Ora napa? Kula bojo kali Pak Demarwoto ora kemaha. Kemah iki apa, Lek? Sangel omong kowe bangsa beda dhewe kok omongane. Ya beda wong nyono kan Banyumas ya ora tayang cara kene. Kayengen kuwi apa kowe? Kayak kemah iki napa kula dijelas. Maksudnya ora primen sih ya. Wis sangel pokoke ngono wae. Ha wong iki ngenteni wedok karo lanang ngerti ta pokoke blumbang plupuk-plupuk kaki ketane wedok iki. Saka cilike ra ono. Heeh. Kula niki anu jujulan wedhus. Jujulan wedhus. Bojo kali niki kan ramane bakul wedhus. Nggih. Biyunge kula tuku wedhus teng ramane niki. Nggih. Lah jujul 20.000 ora nana. Oh. Dadi dijujuli Pak Demarwoto. Kowe mung dianggep 20.000 lho. Sapa? Jujulan wedhus 20.000 dijoli sampean. Sing ngomong sapa? Kae. Lah apa Kowe ora ngeneke apa? Siapa? Lah ya mbok iya. Piro? 20. Ngawur. Pira sih? 15. Limo. Malam lurut. Malah melulu. Lurut. Lah ya malam lurut. Lurut. Lah angger cara kene apa angger melurut? Mudun. Melotrok. Melorot. Langge melurut. Nah. Langge melotrok. Nek cara mriki melurut niku tikus. Oh niku celurut. Oh, udu melurut ta? Oh, dalange ya melu lengup. Syukur. Sik, tak genake. Lengup ki apa? Lengup niku. Lengup niku napa? Ah. Anu pinter karo bagus. Gah, aku nek ngapusi. Jenengan dalang bagus, dalang pinter, dalang laris. Berarti lengup. Apa, Lek? Aku gah. Kowe ngerti ra lengup ki apa? Lengup ki apa? Goblok ngerti ra. Adekno kae kok muni dalang bagus, dalang pinter. Aku wis mergo dhek endo kok. Jane ngerti kuwi nek. Endo, endah iku endo. Enda piye, Ndak? Endah. Endo. Anak apa sih ya? Ngadeg kuwi. Sing sing Nuwun guri ora. sewu, nun sewu para tamu penonton yang depan berdiri, yang belakang duduk. Maaf ya, teratur. Sampean iki nek omong ora ngawur lho. Lah, Sampean iki adoh parane kok cegat wong semene piye? Lah kulo ngomong bener, yang depan berdiri, sing ngarep ngadeg, sing ngisor jagung, jadi pada keton sing nang mburi. Ya? Sing ngarep ki kon lenggah. Oh. Oh, kebalik. Balik ki metune pira wingi? Nyong ora tutu. Apal banget kayak tutuku buntut. Ora mek buntut nek apal. Wah aku ndelok kowe iso ngeramal kok. Masa? Jal-jal nyong diramal. Bisa apa ora nyong dadi bojone dalang sakan Jogja Pak Seno Nugroho. Kaya apa? Aku ngebak sampean anak-anak terwelu monggo. Ya mboten usah. Iki malah ngirit kok. Kok kiret? Tenan nek agi perlu ngirit. Ora usah tuku eten sopras plek ngono selesai kuwi. Agi ngapa maksudnya perlu keprimen? Nesu gak lho. Lagi perlu keprimen datang bulan kayak gue. Anger lagi datang bulan.
Ora usah nganggo apa miki kon nganggo tenceplas bae. Iya ora. Ujar-ujare nyong semut apa? Semut ki lek ndelok piye yo an kok ya. Angel ora aku lebih bingung. Lah kok malah nyong disogit nganggo tenceplas. Pancen iki suami yang setia. Oh. Kula anggar datang bulan mesti tencoplas 5 cukup 5 dina mari. Sing masangaken ngene iki. Ayo kuwi. Masang ki rumah kamu gampang po. Ayo piye le Masang? Masang iki dadak dikom dhisik kok kuwi. Kok dikom? Kaya ban ning bocor kae lho, tutuk-tutuk. Wah iki teplek ngono wae. Jare sapa wingi masang mbek kewandit? Bareng arep maring mburi ya wis. Akhire Tenan. Ngono kok. malah kaya jabut bulu. Apa? Kowe rasa do bayangke. Wis dhek dhewe wae. Ya wong sama perempuan ya mesti bayangna. Ya ora. Mulane rika ki aja mempelecehkan perempuan. Ora. Kowe jenengane mempelecehkan perempuan. Melecehkan. Melecehkan. Piye? Nang apa Pak Dek? Ora apa-apa. Ora apa-apa kawit wak. Wah gua kok sapa? Lah miki nang mburi ya wak. Kenang apa Rika? Nyong. Iya. Wek. Terus muntal cilurut ya? Ora. Masih nang apa? Ya weruh. Wak amu ya dua wek aku. Balimbuk niki nggih Pak Demarwo sing mboten sehat. Oh nggih to? Nggih lambunge kambuh. Oh, nggih. Nggih Jadi alhamdulillah. sehat-sehat ke le. Ha kok iki bintang tamu loro iki remuk kabeh ngono wae. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa wis aku kok. Lah Nggih. nggih. Mula kaget aku mau mrene kok njur sing sindene do medun bul wong papat nyanyi. Nyanyi apa? Bebek aja sekali. Kok Miki? Kok Miki ya? Lah ya Miki apa? Miki. Miki. Nembek kok. Aku jan anggere ngomong karo Rika gena iya. Ning kula susah bojo niki. Mergane. Sedih nyong wingi domei. Diomehi ngetira. Dumai apa? Seneni. Oh, Seneni. Nggih. Diomehi. Wingi jemuan iki teng masjid. Nggih. Wah. Enteng sajadahe. Sajadahe entek. Teh kula domei keblak bojomu aja kon melu jemuan. Lah nang apa Pak Kyai sajadahe enteng. Mergane Lho, tok sujud tok. Kowe tau krungu dagelan pakanane karpet ngerti kowe? Pada sewek. Suwek ya suwek dewek apa kepriwek? Wong nggih. kae ora mergo aku. Apa? Sing ngertimu suwek to sadaya. Iya. Malah jobine bentret. Lho nang apa sih? Tatap untu. Ning Pengen ora tak- apa-apa. Pengen tak cokot cengelmu rene. Ora apa-apa malah suka duwe untu kaya Rika. Saleh. Ku angger udan yo ngaup menguntune Rika iki. Ngaup. Kan ora Ngaup kecerot. ki Ngiyup. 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 Ngaup. Nggih wae anggepe njur kok niup nang untune lek Marwoto anggepe cangkeme lek Marwoto ki teras apa piye? Ya lek ya. Piye sih? Aku ki mung genake omongane Bener Mbak ya Cibrek. bener. Kae muni piye mau? Nek udan. Udan nek udan ngaup teng ngisor untune Pak Demarwoto. Lah, Memang kurang ora ajar. kebocoran. Karo Pak Dene kok cangkeme jangkep teras. Nah, Apa njur keke ngemut gendeng ngono apa piye? Mbok aja kasar-kasar ah. Apa? Kok njur nyangkem-nyangkemke. Lah apa? Cocok sing bener ki ngerti ora? Iku mangsaku wong ora kena jengkel. ora jengkel. Pelawak Suwe pelawak lah. ora kena jengkel. Nah, jangan ndak stres meneh asam lambungnya kumat. Iya. Wis, Aja. wong nyatane iki mau Cik. wis hibur dening para widodari. Ya, anak-anak. Anak-anak. Heeh. Kayak putu karo Mbak Oto. Ya, Mbak Oto.
Iki saiki nek nang kene diundang Mbah Oto, Mbah Ciblek. Oh, niki Mbah Oto. Karo kanca-kanca. Ya ana sing Mbah Oto, ana sing ngelokke otone Icak ana barang. Oh, Mbah Oto. Otone Icak. Nyong seki. Atamu ewe. Lah wong nyong nira kena. Kurang ajar ya anu iki. Ya karang iki putu-putu. Iya. Masa kaya iki kon bojone Rika ya, umahe ruwet, Rika bojo semene kaya iki ayu-ayu. Iki? Iya, padane Rika. Aneh yo aku duwe bojo iki omahku boleh cah cilik-cilik. Lah sih, Mulai marwata kaya ngopo kanjuran. Wis ora Nindik ya lek ya. Nggih. ndek. Peresmian pasar. Anu Bang. Salah dipot. Peresmian Bang. Peresmian Bang. Nggih Bang nika daerah Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nang kene iki wis maju Gunung Kidul ki mula Luar biasa. Sing Biasa disuwun di luar. dikane Pak Kapolres esuk ki pemilu damai, tenang, sejuk, Sehat. dari permusuhan kita hilangkan. Tidak ada permusuhan. Ya. Nggih. Kudu Kalau ngono. wis- Pancen ya kudu ngono lek. Iya. Sing jenenge bocah-bocah iki sing do nyekel HP dikandani aja yang motor ngeser. Nek nganti berita bohong sing jenenge hoax kuwi di-share, sing ngirim ki kena Nggih, kena hukum. hukum. Nggih. Berarti ora kena berita hook ya. Hook. Berita hoax berita kirek wong iki. Lah miki kula nira kena Pak Damarwata berita hook. Hoak. Lek. Ya bener nek kuwi. Hah? Nek kuwi bener. Kok bener? Ha kirik cilik ta ki ya. Aja kaya gue Pak Damarwata. Aku ora seneng nek darani kirik. Kirik po kanan kowe garing. Kirik. Kirik ke kewan paling ngeyel. Kok ngeyel? Nah kan ngeyel. Kirik lanang ge. Kok ngeyel to? Iya aja ngarani aku kirik. Kirik ke kewan paling ngeyel. Kok iso? Nah kan ngeyel. Kuwi takon ora ngeyel ya boleh nek ngeyel ki opo ndi kuwi ngeyel. Lah gue sih Miki. Kok ya muni neh to ya aku. Cangkeme iki lho kok bablas. Wah apa padha-padha kirik kewan sing paling aneh. Lho kok aneh. Wetenge nang pupu. Wetenge nang pupu. Mulane nek Anak kuwi dadi kirik, Mas. suntak. Disuntak ngene iki. Masa? Apa sebabnya nek nguyuh kok dadak diangkat? Lah kok dadak sih dadak diangkat sebabnya. Ora diangkat nyemprot raine dhewe. Wong krane mengarep ngono. Oh. Yo tak dudu iki rek yo. Jajal, yo. Jajal Mo. siki. Jajal. Jajal bedak nane. Kowe. Nah. Lenjung yo iso nyemprot. Ora ono krane. Kaya cilik kae kaya. Lek cethu ora ana krane lho ngene. Lah yo ora kaya cetuk lah. Apa? Cetuk ki napa? Cethu ki cetha. Oh, cetuk. Oh, rungonku cetuk niku napa? Kula ora ngerti ya. Ya iso to? Wah. Iki nek Aku yo cara kene iso lho ora ngerti. Oh, lah. Aku asli ya. ngendi? Ya. Yojo kok yo. Ya. Ya karto. Apa-apane sarwa ngirit. Omongane ya sithik. Ha iya. Ya ora kaya kowe. Ama angger piye kene kan halus-halus ngendikane. Iya. Beda karo nggone nyong. Piye? Nang ngene nyong ya apa-apa ngomong wae ngomong cepet teh kowe. Angger kene halus. Iya. Miki masalah kirik, Pak De. Aku tek takon. Iwak ngerti apa ora? Ngerti. Iwak nang akuarium. Ngerti. Iwak nang akuarium ki 10. Mati loro gari 8. lengup. Lengup goblok. Blok. Kok mati loro to? Iya. Yo kena
Iwak 10 nang akuarium, mati loro gari. 8. Ah, ya salah. Gari dibuang. Kok gari 8 sakan ngendi? Tadi nyenak nyong takone gari pira, kowe lah gari 8. Kok nyong takone ngomong gari tok. Ya gari dibuang. Kok gari 8? Kowe mau gari tok? Mata-matamu niki keprimin. Apa mata-mata? Kae sing ulangan mata-matamu. Matematika. Oh iya, kayak kae. Kayak ora. Matematika kok mata-matamu. Matamu dhewe kok. Gari. Nggih. Nika kalian nganu Mbak Ciblek Pelek Parwoto. Iya. Saking Pak Imawan Wahyudi, Wakil Bupati Gunung Kidul. Ya. Mbayu Cange pangapunten kula mboten saged sowan nderek kintun Sekar Caping Gunung. Katur Ibu Direktur BDG saha jajaranipun selamat menempati gedung baru. Kanca-kanca Forkom Pimda dan pimpinan DPD warga masyarakat Gunung Kidul ugi katur nggih matur sembah nuwun. Ugi salam kagem Pak Marwoto lan Mbak Ayu Ciblek. Oh nggih, salam kembali. Aduh, kepriwe kabare Rika? Nggih, Mila kados niki. saking Pak Wakil Bupati. Oh, Pak Wakil Bupati. Nggih. Pak Wakil Bupati mboten mriki. Oh, kowe kok ditimbali rono. Masa Kira rasa tindak rene sesuk nanggap dhewe, gitu lah. Kowe engko dibutuhke karo Pak Wakil. apa ya? Nganggo seret-seretan putune ngono kaya Apa nyung ujar-ujar otok-otok apa? Go seret dan putune angger otok-otok dah. Oh, Pak Marwoto. Apa? Pak Wakil Bupati kene iki eman temenan. Iya. Buktine mau ke ngendikan karo Kepriwe? asistene. Heeh. Mengko pelawak loro arep diparingi hadiah. Iya. Kon milih Apa? salah sijine nyong karo Rika kon milih. Pilih Ya. nah. Angger Rika milih apa? Niki diparingi warna kali katok karo Uma. Apa? Arep diparingi katok kali Uma. Oma. Iya. Katok kali Oma. Oh, milih apa le? Rika milih ndek. Aku ya milih omah. Ora katokan. Nemoni tamu kaya kiye ngendoko. Ayo carane. Carane keprimen? Wadah tas kresek kok wis kaya ngembol kucing. Nggih. Omah nggih. karo Nggih menika saking Pak Supriyanto. Ya. Nggih nyuwun banyu langit kalian pamer bojo. Ya. Pamer bojo. Nggih, ya ngger sing ayu kaya nyong bojone sih ora apa-apa dipamerna. Wah. Ya ayu le ndelok nganggo serotan es kae kok. Nggih mboten, ayu jati, ayu sengon, ayu laba. Nguratoyono. Nggih. Saya pribadi dan atas nama Dinas DP3 AKBP dan D Kabupaten Gunung Kidul mengucapkan selamat atas peresmian gedung baru BDG. Semoga pelayanannya kepada nasabah semakin memuaskan dan memberi manfaat bagi masyarakat serta peningkatan ekonomi rakyat. Amin. Kepala Dinas DP3 AKBP dan D Bapak Sujoko Sarjana Sosial MSc yo minta lagu Liwung nggih monggo diaturake akeh banget no iki nawala sing kudu tak waca Boten napa-napa nggih. saka Mas Doni PWKS Gunung Kidul Gatotkaca PWKS Gatotkaca no iya iki yo padha rawuh badhe nyuwun lagu tembang kangen ingkang nyekar Mbak Orisa kali lagu lali janjine ingkang nyekar Mbak Agnesia. Mugi bucangik sak rombongan pinaringan bagas waras tambah laris amin. Amin. Niku komunitas napa Mbak Limbo? PWKS. PWKS napa? Penggemar wayang Ki Seno Nugroho. Oh nggih, kula teng mriki nggih teng Gunung Kidul enten komunitas. Napa? KCM. KCM niku napa? Komunitas Ciblak Mania. Nggih. Nggih. Kowe iki komunitasmu ora KCM. Apa? Apa? Aja salah. Ora. KCM komunitas Ciblak Mania iki duwung bahasane Cilurut Tengu, Ketrek. Kok celurut? Lah iya. Kowe iki komunitasmu jenenge MCK. MCK apa? Mandi cuci kaku.
Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Ya diaturake, Mak. Sinten sing dawuhe? Ya iki saka Bapak Wakil Bupati sik. Ya, mengko ndak ora becik. Ya, diaturake monggo. Nyuwun caping gunung. Ya. Sinten monggo. Mbak Ika, monggo sing saka Gunung Kidul di nomor 1 Kang. Ya. Mbak Ika, nggo Mbak Ika. Kepala daerah. Mbak Ika. Mbak Nyanyi caping gunung. Mbak Ciblek, sampean ki nek ora kenal iki rasa sok aleman to. Nggih, rombongane. Kae udu Mbak Ika sing padha. Oh, sinten sih? Mbak Kaik. Jeneng Mbak Kait kepripun? Lah nggih kok jenenge. Mbak Ika. Ah niku nek diwali rak Kaik. Oh, nggih bener. Harus lengup. Sinten iki Mbak Niki Ika nama sing Mbak pundi? Ika nomor 3. Oh, niki. Nggih. Nyombian dong SMP iki ayune. Sapa? Nyong dong umur 10 tahun apa 15 tahun iki ayune kayak gini. Ora mungkin sampean niku umur 10 tahun ki dedeke mung 10 cm kok. Wong mbok ya diterimake semono ku ya semono rasa dipathak-pathake sing ayu. Mbok kaya. Bojomu wis trima. Wong jarene kuwi nek nyawang kowe dicelok kanggo serotan ngono kok mian. Siapa? Serotan plastik. Siapa sing nyawang nggo sedotan? Oh, Pak Seno. Kayak kena anu kepengin banget karo nyong jane. Wis suwe aku melu panggungan ping pira lah pokoke ya sering ban karo nyong. Wah, apa? Ban. WA. WA. Ah. Lah hurufe napa mawon? W sama A. Nah ya wa, Mbok. Oh iya. Kowe ya kalu apa kaya ngono kuwi. Wis kentakan wong kok piye masa mbok secuwil ngono. Ora kaya kowe maksudnya kepengin apa? Kepengin jejeg. Oh, Darane kaya- kepengin apa? Ya ora, aku ki tresno karo Mbak Cip. Kan. Oh iya ta. Oh ya berarti lengup. Ayo Mbak Ika. Monggo Mbak Ika. Tenang. Ya. Loh, sampean jejer ya wis. Ada. Nggih, sugeng dalu. Ika. Dalam. Nek tuku boneka gede semono ki nang ndi? Mboten Kak. sah nesu to. Kowe mbak aku Mbak, kok njur nesu lho. Oh, Karena ndi? Darani boneka. Tase niku kleru. Niku nggene Mbah Oto. Oh, tasnya Pak De ya. ya. Ya-yaan. Mboten sah nesu mriki. Boten Mbak Jejer Ika. kula ya Nek Allah. ya sia-sia iki menungso iki titahing Gusti. Kok njur tau nekke boneka. Mbah Lho, Oto, Kak. pripun? Tenan kaya nggawa tremos kowe. Jangan salah penonton ditanya. Nang kene iki nyong darani udah ciblak mau. Dikira Sapa? sinten? Iya, loh. Jeneng kayak Tasya Rosmala ya itu. Panjen kowe kaya memolo, panjen bener nek kuwi penyakit. Lah wong dianggep bese kok seneng. Kok Nika sing penyanyi Tasya Rosmala. Oh, krungu Rosalia. Iki Tasya nek Rosmala kok ngene. bis gede mek nggon pentil wae semono kuwi minyak. Mangga Mbak Mbak Ika. Ika. Nggih. Napa niki, Pak? Caping Caping Gunung. Gunung. Pak Imawan Wahyudi, Bapak Wakil Bupati. Ya. Nggih. Ora iso tindak, esuk nanggap dhewe arep. Nggih. Mbah Oto gerah napa? Heeh. Kok lenggah mawon, mboten saged ngadeg. Oh, wis ra iso nek kuwi Kang, wis ra iso. Kok dikapak-kapake wis ming lemprek kok. Mbok Eh. kula goceki kek ngrencangi kula. Piye? Wong lanang kuwi arep tuwa. Iya. Kira Pripun? Piye rasane piye? Wis rada seger sithik? ya urung ya. Urung yang ngene tek sekelinyong siji nang kene. Ra suci. Jare urung seger siji nang nggon mari ngenyong. Karo ora Iya, mbok menawa kiwa tengen ngono terus engko dadi seger. Amah nek kowe tok padha karo anugrah. Oh, nek Kae nika musibah itu kuwi. mbok ra sia-sia. Ben soalnya kok sio-sio. nesuak gemboske sisan ning kene. Sopo sing entekku. nesu? Piye, mangga? Suarane apa? Urung.
Lagi arep muni. Oh. Cilik kupinge slenco. Kuping-kuping lancang. Mriyang wingi budek kakek nobat. Oh. Malah meh be mati overdosis. Ya, mangga. Mangga. Saben bengi Sing lara jantung iso anfal. Tapi jadi apa nggih rame di anu nggih nggih dijenglengke. jenglengke. Ing jenengan wau dereng pas len jengleng. Dereng pas kepripun Le jumbul wau lho. Jumbule mbok bener. Ora pas karo kene iki. Oh kudune dipasaken. Nggih. Mas dipasna Mas. Ya ana wong wedok dipasna kok ngene iki piye? Maksudnya nyong siap-siap arep dipasna men menyung kupinge krungu. Lek arep pase piyong diten soplas kok pas. Mbah Hoto copot sikik. Weh, kowe kok nyopot Tanco plase iki lho. wis ilang. Luntur. Luntur. Ya memacang ya. Yen memajang mung karo jana kuning. Ayo, Mbak Ciplek. Ya, iya. Ya. Ayo. Cepet ki selekep. Wis tak kandhani aja kan lombok lah. Nesu meneh. Nasu meneh. Dene kula pun pas karane meneng bae. Jare ora oleh kesu. Ora le kesu ya. Iya, aja kesu. Engko stres maning. Dene ora mak jreng ya. Ya ampun. Kan coplase tetel sekarang. Ya. Ya Ika, Mbak Ika. Ya ampun. Kembang wae weton gunung Ya, ayo. Pas ta. Wis. Maling. Dene kok malah maling nyolong apa? Iya, satu. Nanti arep copot kok napa nih? nyawane. Apa? Nyawane arep nyopot. Pacitan serwi jana. Asik. Stop. Ngapurane di rombongane ya ora ngerti. Ora Udah, aku. nyong ora tau melu rombongan bingung. Ora Mbak Ciplek aku Kepripun? sampean tak tuntakno sikile meneng ning sing obah awak tok. Asik, sor kaya dolanan ning Malioboro kae lho. Sing di sirahe terus mak ngono. Pancen Cuma ada seneng ya ngerti. ora seneng karo kowe nggo apa? Aja GR. Ya ora lumayan kena nggo dolanan. Asal urip.
Urip ngomong Sakake niku lho Mbah Oto jenengan iki kok sia-sia lho. wong potongan kostip ngono. Kok setip. Nenggung busak. Ya. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Mangga kanca-kanca ya. Misowa capek gunung ya. Nadyan wadon sarta lanang inomane banyu Mangga jogeti Ya, ya. langsung. Sor. Yuk. Iki bintang tamu po kenek to iki. Oleh bongokso ora jamak-jamak. Nggih gendane ramane mbiyen kenet. Oh, ramane kenek. Ramane kula kenet. Oh. Dadine ngomongane seru. Mangga. Yuk. zaman berjuang jorang kelingan desa
hebat aku ngrasake Mbak Ciplek. Pripun Bude Ciplek? Olahe jan. Pripun sih? Ayo. Kula kan saking Jakarta asline dancer. Oh, dancer. Dancer pasangan karo sing klambi abang. Dancer dari Jakarta. Cocok ya sama Cocok, dia ya. Iya bener. Alah. Aku di Jakarta. Semangat ya. Semangat. Aku kalau di Jakarta kalau dancer. Kowe iki ora dancer, Apa? cancel. Dancer penari loh, penari latar. Wah, Oh. latar-latar Loh. urung dicobin kok. Betul. Kalau pas penari latar kan terus minum. Aku minumnya teh gendul. Teh botol. Lah iya Teh gendul. botol. Yo. Enggak. Sakar bisa. Luar biasa tenan. Biasa di luar. Pokoknya mboten kados wayangan jenengan niku. Pripun? Mbak Limbuk, Nggih. teng pundi-pundi mesti rame. Alhamdulillah. Enten Mbak. bintang tamu lan mboten niku nek jenengan niku wah penonton mesti oke. Nggih. Tenggene kula nggih winginane jere pada priksani kathah sanget. Nggih. Saking kula ngene kula sumpyung nggih sami mriko mriksani. Nggih. Ya matur nuwun Mbak Ciplek. Sampean ya saya sepuh ora ngrasake bar gerah barang ya energik luar biasa. Kula tesi bocah. Oh, Caedan kon ya. tasih bocah. Yuswane pinten asline? 17 pindho. Oh. 17 pindho. Berarti nggih sekitar 3 dosonan nggih. Salah. Pinten? Untune telas pipine kendho. Oh, nek mung pipi kendhoe mboten napa-napa nek. Nggih. Mboten apa-apa nggih. Nggih wis ben rasa ngurusi aku wis tak tekatane ben. Ya aku mek njurung wae nek panjenengane ya semoga-moga iso langgeng. Langgeng apane Pak Gedek? Nek Paling mayak pol-pole nyong angger nang Pak Seno ya anu ora nggo bojo. Nggo ganjel kotak pol-pole. Tak sawang langgeng lindalan. tak sawang-sawang bareng gelem joget mau ketok ayu tenan Mbak Ciplek. Nggih kena. Sesuk melu ya Nendi? ning rumah sakit Ngopo? diperisake mripatmu kuwi nak. Lho nyatane iya kok tak sawang. Nek kaya ngono ayu ku sing elek kaya ngopo? Lah aku saking suwene ndelok sinden iki malah jelek. Ndelok Lah, ngono iki malah ndelok rasane lah. seneng. Didelok sik to. Didelok nek aku ki ayu. Asu. Ayu. Lah kamu gimana seorang suamiku? Aku Enggak ngalem karo aku. Kenapa suamiku? awong kaya ngono kok. Wis disawang asuk ngendi kowe? Lah Den soplase tetel rung. templek kenapa? Templek nak piye? Iya. Ah, Matur. Jan. Ki mau Mbak Ika, itu dari sini. Oh, saking mriki Gunung Mbak Ika. Kidul. Gunung Kidul. Iya. Wah, Gunung Kidul ayu-ayu, piyantune Kan Gunung Kidul sing rung ana sing kaya sampean niku.
Dadi kula kentang mriki. Nggo perangan. Nggih kula bempun pun diparingi kerjaan teng Bang BDG mriki, Bang Daerah Gunung Kidul. Nggih. Oh, pun dikei kerjaan iki. Sampun nginjang mulai Senin. Senin nganjang mulai niko napa nggih. Lho kae dunange kae lho. Kuwi dadekke pulpen ning minuti karo ning. Ora temenan gari takoni kepalane. Ayo iki mau sing ngomong piyai kene Yo, kok dadekke wis pulpen. kerja ngesuk. Apa kerjane? Nang bagian nyetempeli. Bagian kuwi. Ngecap toh, ngecap. Nah, masa njaluk cap kan angel. Ngecap. Ngecap nambah ciblek kan angel. Nyetempeli. Cah cilik. Lho temenan ngesuk kerja. Kowe, Piye? arep njaluk disetem ora kuwi? Hubung ejek selo lho. Nggon aku ora, nggonmu kuwi. Ora ngarep nabung, nek arep nabung maring Bank BDG kene. Jelas aman. Mengko terus maring ruangan nyong tak setempeli. Bagian nyetempeli. Wis kelakon. Ora percaya takon Mbak Yusti. Yang nang bagian gue mesti jelas. Bagian apa? Nyetempeli. Kowe piye? Sidotok nyangi ora? Ora. Ndak distempeli. Mah. Iya. Wong ngono kuwi jenenge ngecap kok dadak distempeli Lah lho. kesuwen ngecap lah angel ngomongnya ngecap. Wong dhek hobine muni ngono kok mbok ya ben. Ya ora hobi. Sapa wae sing tak setem kuwi mau? Ya urung esuk mulai. Boleh mau nabung. Heeh. Masuk aja ke ruangan. Wong aku tatap dhewe kok ora takon nyetem mbakmu. Ora usah ya. Malah griseni nek sakmono kuwi. Ya. Meng arep nyetempeli dadak diolak-alik. Ora iso bulan baleni kowe iki ya malah. Aja jengkel karo dalange kok jengkel. Ah, ki yo ngene iki ya mbok juga ya. Ora dibayar engko lho bingung. Ora dibayar piye wong bayare sesasi yang kempungkur wis entek wong kuwi. Oh wis lunas. Wis lunas. Bulane meriah. Oh wis lunas. Bulane ble aku meriang ble. Jebule wis lunas. Wis. Oh. Jane arep ora mangkat mau ya. Mangkat. Ora mangkat aku teka di Mah kowe teko ya meca setempeli wae ora. Gawene nyetem. Iya. Ayo gantian sekarang Gantian, sakniki Sinten. ya Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa, monggo Mbak Elisa. Cuman ngawur to. Mbak Elisa. Iki. Tuh. Oh, dadah. Dhuwure dadah. Yes, Gandalu. Gandalu. Iki. Niki sinten niki? Iki mbah apa adik apa ibu apa iki ya? Wode. Mbok de kuwi mbok gede iki mbok cilik iki cilik. Berarti mboklik. Ja apa mboklik? Piye? Lah sampean ki tak bahasa sampean ning kene ya rada aneh. Niki tak naik bahasa sing aneh iki ya wong lu. Sing ngomong coba Apa batita, Pak? Balik sini loh, sini jangan jauh-jauh loh, sini loh, duduk sini. Maju sini loh boleh. Sini duduk sini loh boleh. Mbak Ciblek, kenalan sih. Kenalan dulu. Sini boleh. Nyong wis seru ana sing ngungkuli seru mah. Nanti arep ambrol. Balik sini. Kenalkan ya. Aku Elisa Ursaris Alaso. Ini Mbak Lik Inyong. Itu Mbak De Rika. Mbok lagi nyong dengkulmu. Mau Black. mau
ngomong-ngomong jarene iki Inyong iki Riko berarti iki mbah Lik Inyong iki mbah Deriko Pak Deriko Iki- mbah Lik Inyong Piye? Regane piro to kuwi? Regane piro piye? Kuwi cah iki. Wong kuwi wong blasteran iki ya omongane ngono kuwi kok ya. jan jenenge Inyong karo Riko iki Ora, Riko ki Jenengane Riko ki dheke. Kowe iki Riko. kowe Kowe iki Riko. Riko. kowe Riko iki mau Riko aku ya Riko sing Riko sapa Iki ora Riko iki Kirik. iki Gerik masa Gerik Piye? Kowe ngenekke aku apa? Oh, aku ora ngonekke kok. Aku dukirek wis asu aku wong tuwa kok. oh iki asu Asu dhewe. oh nek iki asu jenis apa iki nek samene iki nek iki beratine Pomerian napa Chihuahua nek sakmene iki apa Aja Chihuahua, kok ngono ya Chihuahua. apa Chihuahua siapa? Hei, Mbak Ciblek. Mbak Ciblek, Chihuahua gitu cantik. cantik gitu Iki kan aslinya Portugal. Oh iya, Wah. aku Chihuahua. so cute ya Terima imut kasih banget. kamu apa ya? memuji Ngomong aku apa? iya Chihuahua Iya memang Chihuahua. benar semua orang sini aku juga Chihuahua. Chihuahua cute banget ya Chihuahua apa sih Mbak Lembo? Kira sing awake dawa kae Chihuahua. Kerek cilik. Sikile cendik kae. Oh, Sikile cendik awake dawa kae. oh kayak Chihuahua enggak. Aku bukan Chihuahua. oh bukan Enggak, aku asu wadon. asu adon nah iki asu lanang nah asu adon ro asu lanang bode yo Anak ngasu. aku anak ngasuh ojo nang kene kene anak ngasuh pak Eh, ya asu adon asu lanang anak ngasuh pas. Ya, Yes. Oke, ya. bayangan asu kokis. piye iki Ayo wis Iki- buntu nek basa gonamu musuh kae wis angel. Kowe ra dong nek Mbok Ciblek Mbak Ciblek muni cara Banyumas. Omong jenengmu sapa kon? Jenengane kowe sapa? Asline saka ngendi? Wis bojo apa sih sekolah umure pira? Kayak gue mangene mau jam pira? Wis paham apa urung? apa sapa apa kowe apa Ah, kowe ra dong. kowe kok ngopo kowe kowe kui bebek apa kowe Triplek, kowe ki bebek apa apa kui kue, kowe kowe, bebek kowe. Ngono le. Kowe. Rika, Di tengah iki le. Kowe Rika, apa? kowe mangene jam pira? Rika iki apa iki Rika Ngono lah. Siki yang ngono, asu yang ngono lah. Bingung lah. Ora mudeng. Bade, Rika itu kamu apa aku, Rika? Rika kamu. Rika aku, berarti kamu bukan Rika. Bukan. Oh, kamu Nyong. apa? Inyong. Nyong. Lagi yo Inyong. Nyong. Loro-lorone Inyong, aku Rika. Nyong kali nyong aja mangan-mangan nyong sing tak pangan kowe wae ngono. Kamu itu inyong, kamu kalau kamu. Kalau aku Inyong. Inyong, Oh, gue yo Inyong. inyong. Kayo Inyong. Inyong. Kabeh Inyong. Iki cah endase konslet wae ya iki. Sebutane cara kowe nek cara Niki cara Inggris wae. Ya Inggris. Nek Mbak kowe nyebut Mbak Ciblek you. You, ya bener you. Nek You. kowe nyebut awakmu dhewe Me. I. Ya, I. Me atau Ya, I. yes. Ayo kowe you, me, terus ki I. Nek I semene plempeme sepiro? Kadake ae aku. Oh, apa pelempem? Dia pelempem apa? pelempem. Pelempem apa? Pelempem Arti gue. Apa ya? Melempem. pelempem apa pelem? Pelempem Pelem apa? itu mangga, mangga. Pipa. Pralon. Oh, Pralon, Pipa. pralon. Pipa ya. Ya. Pralone semeno ya bener. Oh ya. Is Ora godakan aku sepiro. ora. Aku ae wae kok. Kau ai. Ae. Nek you. Kowe ora Dadi- aimu ora metu go nang rumah sakit kowe malan. Apa aiku? Tai kuwe. Wah. Kok ai itu? Beda. Bedo konteke. itu namanya takyu. Iya. Kan. Beda Takyu. konteke. Takyu itu Takyu. paralonnya. Paralon. Aku takyunya.
Iya, Tayu. Thailand, Taidul barang kuwi. Taidul. Ya. Engko kapan-kapan kowe belajar karo Mbak Ciblek basa. Ya ini Mbah apa Bude apa ini? Mbak Mbak iya, Mbak betul. Ciblek. Iya, Oh, Mbak. jadi namanya Ciblek. Belek itu upil moto itu belek. Oh, katanya Cilo. Apa Cilo? Cilo apa, Mbah? Upil mata ya Cilo. Upil mata Ciblek, black. Ciblek. Oh, bukan. Orang cibelak. Oh, bukan. orang. Ciblek. Oh, ya, Ciblek ciblek. kok gak ditebelak. Ane semono ya ora apa-apa, cilik pralone ya cilik nek semono iki. Ciblek, jadi Ciblek. Mbak Ut. Ciblek ciblek suweng. Hah? Ya, tira. Jublak. Jublak. Nek aku ciblek. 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 Ciblek iki cilik-cilik betah melek. Oh ya. Mbak Ciblek iki bintang tamu betah kula melek. betah melek. Nah, iki Mbah, yang aku sering lihat di TV ini siapa Mbah? Oto. Ah, Oto. Marwoto. Oto mobil. Katanya Mbah Oto apa Fotone icek kuwi mau apik kuwi seneng aku. Apa Oto Icak? Moto, moto Icak. Yo. Kamu dari mana, Mbak? Aku dari Lambelu. Ndi? Kamu dari mana? Takoni kok ya. Dari Lambelu, Bude. Ya iya lambene nyong sing ngomong. Nyong takon kowe nekan ngendi? Kowe sekan ngendi asline sekan ngendi kok lambemu. Iki ngomong apa Rare? Mbak Ciblek. Iki saka dusun Lambelu. Kok Lambelu? Lambelu ki jeneng dusun. Dusun. Aku lambene nyong. Ora. Ana ditakoni Oh, bukan cangkem, bukan. Ah. Bukan cangkem, tapi Lambelu Lambelu itu itu daerah. dusun. Lambelu. Ya, itu di Sulawesi Tengah. Mbokku sekolah Lambelu, bapakku sekolah Toli-Toli. Oh ya wis kono lah padha. Ora angel ngene ndas larang nganti. Mbok vertigone kumat maning. Ora terpikir banget. Iya. Lah wong takon kok sampean takon. Ibu-ibu sekolah Lambelu. Ya Lambelu. Bapakne sekolah Sekolah Toli-Toli. Toli-Toli. Kok ngendi? Sekolah Toli-Toli. Sekolah Toli-Toli. Bapak toli-toli. Seko toli-toli. Toli-Toli. Sekolah Toli-Toli. Ibuke lambelu. Sekolah Lambelu. Bapake Gaweane nang Toli-Toli. kantor ya tempeli barang iki dhek iki. bapak. Aku ra seneng stempeli. Ah. Ra seneng nyetempeli ngene. Ora. Ya iya. Iki gaweane nyetempeli, Mbak. Ora seko toli-toli. Yo. Sekolah Toli-Toli. Iki irunge imut ya cilik. Lah bresek kok. Ana imak imut yo gari ngomong pesek ngapa? Dadak suwen. Cilik kok lho. Aku ngerti Mbak. Waduh. Nesu lho. Piye iki nek wis menesu iki kok malah gede apa Pak iki? Ora ya semono kuwi ya padake kresna wae. Irunge cilik. Aku ngerti sebabnya ngopo irunge cilik. Apa sebabe? Sebabnya drijine cilik. Nek King Kong kae irunge gede, makane mergone drijine gede. Oh dadi ki pancen citakan driji to kene iki. Oh dadi karo citakan driji. Rumangsane iki. Agene sing ngawas ya ana kok kuwi drijine cilik. Apa? Ora. Ya, Mbak Ya, Elisa. Mbak. Nembang apa? Tembang ada pamundutan. Pamundutan mau caping gunung wis diaturake. Nggih. Ya, terus iki saka Pak Sujoko iki nyuwun liwung. Ya. Liwung kok diaturake. Iki ana sing nyuwun lali janjine mau wis diaturake ya, Pak. Sampun. Tembang kangen. Tembang kangen. Tembang Nggih. kangen, monggo. Dibawani. Oke. Bawa kemana? Bau akeh mana? Bowo. Bowo gak berangkat bowo. Yuk. Mingkar mingkurengu. Ada apa, Bude? Ya. Ya. Orangnya ya Pak Dek. Iya, priwe? Ngomongnya mikir angel banget dirungokna bareng nembang genah. Iya. Orang kuwi rada konslet kok mau. Akaharono
Keramatnya kaya Yupras ya. Ya mirip ya sama Bu Prastiwi. Sama. Kakak adik ya. Alah, hah? Kakak adik sama Bu Prastiwi. Sama ndi? Sama Bu Prastiwi, Mana? kakak adik. Kayak karo gae. Iya, iya. Ya. Iya, saudara. Saudara. Oh, iya ya. Ya. Saudara. Akarono karenan merti sinden runggung jiwan iki. Kok runggung jiwan? Nek loro mertanggung nek siji kedawan iki semene iki. Apa kedawan itu artinya apa? Kepanjangan. Kepadangan apa Pak? Kepanjangan. Oh, kepanjangan. Ki ora ki jenenge sinden kijang panter. Apa kuwi? Kok kijang panter? Kijang panter kayak mau dong pas nembang bareng. Wah, pinter banget. Kijang panter kaki panjang pantat bisa muter. Makasih Bode. Potongane kok triplek ngono. Nek sampean apa, Kakek Mbak? triplek. Mbak Ciblek. Nun, Nek sampean kijang apa? udah. Kula angger mobil ya kayak Apa? sing cilik lah. Yang cilik apa? Itu apa? Ayla. Ayla, aku Ayla. Waduh. Ayla. Itu loh bonusnya kalau nanti nabung Handayani. Ya. Bu, ngomong apa sing sahur? Ayo, ada. Sinden iki ana seriusane barang iki lho. Serius piye? Iku mau. Seriosa. Enggak, itu belajarnya di pohon Pak De. Besok coba ke sana. Piye? Sama pegangan itu uwet itu loh. Pegang wit. Iya, sama Tarsan. Yes. Aku yo ora kakean ngono. Kowe bar sik metu kae. Wow. Sinupa sinukarta mreh gretarta bakartine ngelmu agama agemeng aji Ya Lek Marwanta entuk salam saka Mbak Waluya. Salam kembali.
saka Magelang hadir BWKS Magelang ya saka Jakarta nyuwun Diwul Gunung Kidul oh ya werna-werna ya Mak ya saking Bogor Gitase nyimak ya matur sembah nuwun Bapak-bapak lurah matur sembah nuwun laruhipun Pak Lurah Kepek Pilangrejo kathah sing padha rawuh no ya pepunden-punden dalang ya akeh sing padha rawuh ya sami meriksani sedaya nggih salam kagem Bapak Joko kalian ibu sekalian oh nggih nggih kagem Pak Seno piye maksudnya niku salam Pak Joko nggih Pak Joko niku daleme mriki lah oh sing yen tengah sawan apa niku jenenge nyok lalen kula ditanggap teng mrika tapi kelalen wis 5 tahun oh dite wis entek nggih lah bala meriang nggih Mbak Ciblek ya monggo Mbak nggih Ya. Elisa diaturake ya Elisa yuk sor Wengi antri mesra
sampean ki ngopo e? Iki ciri khas omongan ngono kuwi kok. Kula nggih ciri khas nggih, mangga matur nuwun pada-pada. Bantute sing diblombongi knalpot kok. Iki telak kok diblombongi piye. Lah iya ya seru kok ya Seru. Tapi Suwe karo awake. nggih. Ngomong ya bener. ning kula gumune ngendikane kaya ora patiya genah tapi barang nembang kok genah banget. Oh, agene niku. Nggih, saire a i u e o ne niku pas Nggih. genah. Ah belasare dhek soalnya mbiyen zaman sekolah S1 jurusan pedalangan. Oh, S1. S1, S2-nya psikologi. Oh, nggih. Semester pinten berarti seniki? Udah lulus, Bu. Oh, udah lulus. Iya. Jadi lulus. SSN MPSI. Oh, iya. Sarjana seni mambu besing. Lengup apa ya? Anak sarjana seni mampu pesing. Ayo SSN MPSI. Oh. Ya, sarjana seni mampu persing jaline. Ayo Oh, nggih, SS. Nek MSc. MSc napa? Merongos sak cangkeme. Oh, niki nggih sarjana niku. Sarja S2. Durjono. Apa? Durjono. Durjono. Maksudnya? Maling. Aja jengkel, pelawak Ora, jengkel. merongos sak Ini cangkem. carane merongos, carane apa? Bukti ora masalah. Ora masalah. Aja jengkel. Angger ora bukti merongos jengkel uli. Ning wong merongos nang apa jengkel? Carane Ora, merongos ora ora jengkel masalah. Pelawak merongos ora apa-apa. Nah, sing penting sehat. Arep merongos Sing penting sehat. merongos. Nah, arep Sehat ora merongos ape. lari sehat merongos ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok malah akeh kowe lho muni merongos karo dhek. Ganting bosok kowe malah. Rasa guyu, rasa guyu. Lare. Apa? Ora rasa jare ya dhuwur-dhuwur ora katokan bareng kok. Kelalen. Nek sing cincin iki apik. Nek kowe jan Nang apa? ora apa-apa. Ora Iya. apa-apa. Ya, Mangga. dilanjutke. Ya. Sinten sing didhawuhi? Mbak Ayu karo Mbak Tatin, sisan wae loro. Ya. Yo, Mbak Ayu. Heeh. Mbak Ayu niki nggih pun asen. Kali Mbak Tatin. Tatin, yo Mbak Tatin. Wah, jan. Wis amet. Sementor. Napa niku sementar? Sementor niku cara nggene kula niku wayu sing banget wah pokoke. Nek kula sementar jenengan apa? Sementir. Kula malah ora sementir ora sementor. Lah Lah napa? napa? Wis sembuh ora keton lah. Ora Mbak Ota. Kowe ra sida karo aku kok dadi entuk kaya ngene. Sik kok aku entukku iki pirang perkara. Lah jarene niki mau jenengan bojone Mbah Ota to? Jeles. Mboten jelas. Enten lho mriki tak kandhani. Piye to, Nduk? Riyen niku Mbah Ota niku ajeng seneng kula ning kula wegah. Oh, Pak Demaroto. Nggih. Arep seneng jenengan? Nggih. Ora gelem. Mboten. Lah, kepenang apa sih? Merongos. Apa? Merongos. Merongos. Bener. Nah, mengke nek kula nek ciuman piye jal? Ah, Jenengan dadi bojone. nggih. Terus pripun raja-raja? Kula ora tau ciuman. Lah kenapa? Ngaup nang isor merongos. Kok dadi entek iki to, Mbah? Iki jane me arep tak jupuk turunane. Turunan apa? Deke kuwi lho, saiki langka kaya ngene iki sik ora metu san. Oh, lang. Wis nek mati dibalsem dadi sik kaya mumi kae. Oh, anu ya, Diabadikan. abadikan. Niki Mbak sinten Tatin. Mbak Tatin, niki Mbak Wahyu. Ayu. Mbak Ayu nggih. Wah, Mbak Ayu seniki kacamatane anyar. Anyar no. Kacamatane anyar jenengan. Nggih. Niku lah nggih disawang terus. Hah? Lah kan dipakai, Bude. Lah iya ya berarti anyar wong didelengna terus.
Ya ora ya ben cetha le ora ki lho. Wong ki nek kacamata ora setia karo si lanang. Lah Kok iso? Ah tangi turu ora golek si lanang si tangi turu golek kacapatane dhisik. Mah kon goleki ya Pak De. Kon goleki. Kacamataku endi Pak? Kon golekke. Nggih. Engko gek distempel sisan ya. Ya ora kenek nabung maring BPDG lah. Emang BDG kowe mesti. Ayo Mbak, niki ken apa? Liwung. Lewung. Lewung mangga sing nyuwun lewung. Bude mriki to, bude sini Yo, tengah. ya tiga. Tiga apa ini? Tiga. Trio. Oh trio macan. Ya? Trio macan. Macane sapa? Sing tengah kucing. Ada kucing. Ha iya no. Lah niki dilebokke trio mboten? Aku juragane wae aku. Sing tukang bayari wae aku. Iki juragan trio gethuk. Trio gedho. Mangga. Yo. Oh, limon. Sabar, Ya, ya, kok sik limon. adeg sik. Nah. Ngombe sik. Nah. Wah, pokoke penari latar wis siap ning ndodok ngombe barang. Wah, jar. Kesurupan. Oh, kok kaya cilok. Oh kok kaya cilok. Cilok nih kan, sing aji. Ya mangga. Mangga, yuk, lewung, dados, sor. Cilik ning suarane Sik to. Nggon apa ciri khasnya Banyumas ki nek arep wiwit lagu iki dadak yo ndodok sor. Nggih mboten kula dawa. Mergo dhek iku ora iso, sor iku ora iso. Kula mek diomongke wong dhek iki paling cerit ngono tok kuwi. Dadi ngono sor ngono sing diomongke Cerit, tok. cerit sih mending. Lah wingi nang rumah sakit ora cerit ora cerut. Tapi ya Lah wong genah radang ya angel. Koi. Nggih. Yo. Ya mangga. Mangga. Asik. musiknya ora kas Bude. Ya ekspresi. Oh, Semangat. bareng apa? Yuk. Yuk. Joget tiru Mbak Dewi. Kula jogete tiru jenengan. Oh ya. Nggih men kembar. Iya. Yo kembar jenengan mriki dadi men kula nyonto. Lah engko ra ketok. Oh, ora ketok. Nyanyi wae wis. Yo. Yo. Wah, Jan. Mulai nggih. Joget nganti kathoke melurut. Katanya melotrok nek sini. Lah nggih kathoke mlotrok nggih. Banget ora sadare. Ya, mangga. Yo, banget kepenake. Sor. Gatil.
alon-alon Mbak Ciblek. Iki wong anu banget kepenake dadi ora ngerasa kenang ati. Ki mau nganu apa jenenge? Jogetane cara reokan. Oh niki reogan. Wah, Jan. Jatilan nek mriki. Nek mriki napa? Kok namu ebek. Ebek tenggene kula ebek. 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 Ebek oh. Ebek. Ebek. Apa? Ya. Oh. Ayo ayo. Yuk. Dadi Liwung nangge jatilan iki nggih. Nggih, ebek. Ebekan nggih, sae tapi rame. Nggih. Ya, matur suwun. Nggih, Mbak Ciblek Lek Marwata. Nggih. Nggih. Mangke gara-gara tasih. Nggih. Gara-gara tasih wonten mriki. Tasih. Tasih. Oh, nderek. Nderek nggih, nderek. Mboten menawa hari mungkin nek tasih nak mbok menawa para penggemar Ciblek fans klub. Nggih, niku do ngenteni ya semono uga sing pengen ngenteni Lek Marwata ya isih keparengku gara-gara isih eneng ya Mak. Iya. Ayo diteruske dhisik critane engko ndak pedhot dalan kok. Ayo Mak tak derekke. Yo nggih. Saweko Risampati Anata prajurit baris nyawiji